Tegese kawin itu kita di atas panggung kan satu wadah teman. Iya, satu kita kesatuan. Itu simbiosis mutualisme. Jadi Betul. adewe saling menguntungkan. Yogo renek sinden yo merongos, sinden ora nek yogo yo merongos. Ora nek penonton yo merongos. Jadi awak dhewe ayo mari kita kawin bersama. Ngono. Ya. Saya tahu Mbak Prigel, saya tahu. Aku ki jan gumun setahun jembleng serendeng. Maksudnya ki koyo ngimpi sampean iso bergabung dengan satu panggung dengan Sanggar Seni Astabrata. Aku yo ngono lho, Mas. Aku ning omahe jan ngimpi-ngimpi mbaten yo kapan yo iso disindeni karo Mbak Prigel, yo kapan yo wayangan iso disindeni Mbak Prigel. Kapan. Lah kok tinemune Bajulan menemukan kita berdua sampean iso nyindeni aku. Ya ampun senengku tanpa Ya ampun aku ya sewenang lho Mas. Lah kok delalah kok yo ora live ngono lho ya. Ora live ki ben konangan lho. Ben bebas ya Mas. Alah Dek Akbar iso-iso. Jokono to Mbak Prigel, saya itu mengagumi jenengan loh. Saya hanya bisa memantau lewat Instagram, lewat TikTok, lewat Facebook dan lain sebagainya. Sampean yo suarane apik, jogete apik. Sapa ngerti sampean iso suwe-suwe dengan berjalannya waktu iso ndalang lho. Sapa ngerti to? Sapa ngerti ya Mas ya. Aku rak yo penasaran, Mbak Prigel nek ndalang, mendah kaya apa cekelane Mbak Prigel kaya apa cekelane ngono. Ning ya kudune ya sampean warai dhisik ngono. Oh, cekelan wayang to? Cekelan wayang. Lah. Wayang Mas, lha kuwi mang lho. Teko wayang iso teko dindigah aku ngono. Lah iya, sampean mau nggih kelahiran 2000 nggih, Mbak? Sama 2000 tapi aku September. Oh, berarti aku kan walaupun sepantaran tahunnya, tapi aku kan yo kudu basa karo sampean. Mergo aku ki kulino nek karo wong wedok semua itu basa. Mergo kaya-kaya atiku ki kaya-kaya aku ki ora tahu dan emoh natoni atine wong wedok ngono lho, Mbak. Ngono iki apa ya tenan to? Ngono lho, Mbak. Ki lho seksine kok ala-ala-alanya apa? Sukses selalu ya Mas Akbar. Sukses selalu juga untuk Mbak Prigel. Semakin tinggi pohon kuwi semakin apa besar guncangannya angine. Nggih. Ya sampean sing kuat juga, sampean juga melanglang buana, jaranan oke, campur sari oke wayangan juga jaga kesehatan. Alah kok ndak jaranan campur sari wayang. Wong bayi kuwi lho tak sindeni Mas, Ya. Mas. Sampean nyun sewu kan sampun peputra to nggih Mbak Prigel? Sudah. Peputra pinten sampun satu? Ini sudah emak-emak loh. Iki karo wong-wong kok ya sik dihujat ngono lho. Alah ora apa-apa. Lah iki sapa neh iki sing gandeng Akbar iki ngono. Lho malah nganten niku wong lanange daya tarike metu nek metu jiwa brengseke ngono. Lah ya guyon parikeun ya Mas. Oh, putra setunggal nggih Mbak Ayu Iya, nggih? no. Oh, cowok napa cewek? Cewek. Alhamdulillah. Neng anu to tak sawang-sawang kaya mirip sampean wajah El kae. Sinten? Putra lho Anakku. cewek kok e. Iya, kaya mirip sampean to Mas. Loh, niki cewek. Nah, tapi ke depan pengen punya anak cowok mboten? Insyaallah. Nggih cowok pengen duwe anak cowok sing dalang mboten? Ya pengen, ya dhewe jiwa seniman to. Nggih, Piye carane? saya seneng nih to, nek duwe anak dalang iso moncer, lanang jago dadi dalang. Mesti sampean yo duwe kepinginan seperti Iya, itu to. pengen. Piye cah? Wes mek golek perkara iki dalane. Iki arep nyumbang ngono apa? Oh, maksudnya ki nyumbang apa donga, Mbak? Nyumbang donga. Muga-muga Mbak Prigel nek ke depan duwe putra pinaringan cowok jago iso dadi wah wetone sing dhuwur, dadi anak sing hebat, soleh, dalang kondang. Kaya Mas Akbar ngene. Dalang kondang sapa to kae? Anake Mbak Prigel. Karo sapa to kae? Ya bojone to, Zo. Alah Mas. Salam-salam dulu Mbak Prigel. Nggih, salam-salam. Tuku gula menyang Pasar Binangun. Apa kuwi? Masyarakat Sumber Nongko guyub rukun. Amin. Bener ora? Bener. Cakep ngono lho. Cakep lah dijawab sing. Heeh, dijawab sing kompak tas cakep. Ya muni kabeh. Tuku karpet menyang urung. Sing cilik kuwi lho megele kok bolak-balik cokap cakep ae. Iki ta? Tolo tak miis. Hei. Motor iki masamu butuh wakil piye? Ya, terus nih, Mbak. Iya. Ya.
Nah, Ya. Cak Muni cakep lho. Apa ya? Aduh monggo, sebarang. Tuku karpet to mau, tuku karpet menyang Kediri. Cakep. Masyarakat Loceret banyak rezeki. Amin. Amin. Terus apa neh ya? Apa? Aku ide pantun lho. Piye? Rasa anyel ora iso mangan tahu. Terus. Mbak Prigel, I love you. Enggak bareng ya. Salam dulu. Tak omongi. Apa. Ojo banter-banter. Ya, bojomu melu to bojomu. Ben iki melok. Engko ae nek mburi. Siapa? Engko ae nek mburi lek muni I love you. Iya. Ojo akeh wong ngene iki sin Iya, aku. siin iya. WA. Anu, engko nyuwun nomor WA-mu ya, Mas? Nggih, WA aku tak lebokne WA-mu ya. Ya. Maksudnya nomor lho, Ya, nomor WA. Terus nih Mbak salam dulu. Ya, terus apa ya? Tuku kotang barangnya apa to iki? Tuku kotang. Penewe ngerti aku sik ngemiki kok tuku kotang. Tuku buah diwadahi jarik. Cakep. Pak Lurah, kula nyuwun dhuwit. Hei. Kok iso ndridis terus nyuwun dhuwit lho. Alah yuk tambah-tambah transport tinggi rokok cah-cah Pak Dalang. Luar biasa Mbak Prigel. Mau bidal atau berangkat dari rumah jam berapa? Tadi berangkat dari rumah jam 7. 7 malam. Tadi hari ini jobnya hanya di sini atau tadi sudah ada job? Hanya hari di ini? sini. Pokoknya spesial marah hari ini tuh for you, Oke. and with you. Wah, hanya untuk aku. Iya, Oke, dan ya. bersamamu. Wah, ya. Dek Dalang. Di belakang, ya. Nyanyi ya? Nyanyi yo. Mbak Prigel apa iki nyanyi nih? Anu, Mas. Gamelan to ganti gamelan. Oke. Op. Aku kangen besek ya. Aku nyawang sama ndredeg. Ora usah ndredeg ora apa-apa. Pertamane yo ndredeg ngono kuwi. Anu Mas, tolong sampean buka nih Mas. Apa nih? Iki Apa? lho. Oh, tak kira. Mie Iya. iki lho, Iya, iya. mie bukakno, miku bukakno. Biasanya nyepotku tekan guri ya iki lho. Apa iki? Iki lho Aku botol. wae nek tekan buri Botol. barang iki lho ngendi Maksudnya burine iki lho. tutupe kan di botol. Diminum dulu. Tadi kan sudah mengaturkan yang bermusik-musik. Sing gamelan, Mbak. Gamelan ya Mas. Nek iso anu, Mbak, diparingi ora ketang sithik buwon. Iya, Mbak. oke. Anu tintingan ini gak katersan sepiro Mas? Wah, Tintingannya sih. tetetetet. Halo sayang, aku tak sayang ini aja. Alah ora bahaya lagi malahan. Ditipasi wis turu. Karek mutas. Oke, tak bawanan nih ya, ninggal katersnan. Weh, oke. Sip. Tak suwun rino lan wengi mugi Gusti ngijabahi sok kapan anggonemu bali. Lah apa sih ki? Bisa kumpul kaya wingi jiro luro luro ping pindho nyesal karo drum. Iki nggawa bocah teko isi iki lho iki. Institut Seni Cikicik. Piye Mbak mau? Jiro luro luro ping pindho. Ping pindho. Karo drum iki midi kena kuwi kena. Heeh, iso mojo ngger anu suwuk seragenan ae. Tumpak tumbleng tumpak tumbleng dungdang. Nah ya. Misal bisa kumpul kaya wingi ciro lu malu ciro kok pelak lho engko montrot Alami disalah-salahne ben pengen dicegaki. Disalah-salahne. Model
modelmu ya ora roh modelmu, aku modelmu ya roh aku. Disalah-salahne nabuhe ben dicedhaki. Ngene ya. Bisa kumpul kaya wingi unci ciro-ciro lu rolu malu roci ciro-ciro lu rolu malu roci. Wes. Mbok cedhaki gur ditabut ibone tok. Jir. Terus sengaja disalah-salahke. Salahne ben diparani. Ya pisan Kas. Astabrata kok kulino Nabi Ludruk kok ora iso ngene iki. Sanes Ludruk. Sampe nika paguyuban tayub sekol budaya ini. Oh nggih, Puspa Ngondol Mbak. Yo. Bisa kumpul kaya wingi unci ciro-ciro lu rolu malu roci ciro-ciro lu rolu malu roci nangis sadeng tung tak kentru tung deh. Oke. Sip. Jadi ya. Ya, jadi ya. Baleni bersama komposer Mbak Prigel. Warna baru. Sip. Sesuk tinggo. Ani pira wae? Ya. Bisa kumpul kaya wingi uni. Nangis sajrone atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa sasuwun rino lan wengi muga-muga Gusti sabai sukamananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni. Taun nono widono tanteni ing kapucuke tresno mongko bebasane mung katon sliramu bae sengaja Sip ini yang dinamakan sinden dan pengkerawit kawin. Iya, betul sekali. Kawin. Wis mesti mbok ngen-ngen sampai tekan ngomah wingi. Reso turu. Yo lanjut. Aja lali pawelengku. Hey!
Sip. Yuk dintekne, Mbak. Yo. Ojo lali palingku. Jan hebat tenan. Ini yang dinamakan sinden dan mengrawit itu kawin. Nah, karena sinden dan mengrawit itu harus kawin. Karena kalau tidak kawin tidak cocok. Ya dah. Ketoke wit sore mau campur sari sore mau lho Mbak. Sampean kan sudah nyanyi. Ketoke sampean kok ketoke gemes karo penah buku sing cilik kuwi to. Iya. Sak tutup botol kuwi lho. Sak tutup botol PPO kan lho Mas Janen. Ya ampun. Ya Jal, sampean lenggah dhisik ning kene. Tak celuki munggah. Sampean lenggah kene. Heeh. Ya Jal, penasaran ketoke kok penasaran wit sore mau. Jajal serampatno ben roh. Iki yo suarane apik, jogete apik, Mbak. Ngono. Jajal sampean tekne Mas. Yuk Mas Victor naik ke panggungan ngancani Mbak Prigel. Serampatno cah. Yuk. Lah iki bagus sing tanpa upama. Ning dhuwur gak ketok kowe. Wis ya. Waduh. Rambutnya silane sik. Elah ta. Jangan kayak Casper. Allah polane kaya jenglot. Piye elak to. Kok jenglot. Blangkonmu cepoten. Lho kaya jenglot to. Kado omongi yo ngeyel. Tak tamat-tamat nih. Iya ki. Kok iya. Salaman dulu kenalan. Salaman dhisik kenalan. Ngadeg to. Wis. Ngadeg ora ketok lho ngarep. Ora ketok lho kok ngarep ngesane penontone. Wes ngadeg. Tak gendong ini aku kuat ra gendong. Aja. Tor ngwatek suara wapuk. Apa to? Alah sithik lho. Gendong-gendong bungai wae. Ayo iso. Diwae vitamin kok mo. Allah. Rumasane aku ora gelem ngono yo. Hei. Saliman. Kenalan. Kepala kok bungkus. Lah iya. Wong kok bagus tanpa cocot. Aduh, cacat. Masyaallah. Selamat malam. Sugeng dalu. Lah nyapa kok ngono? Aduh. Kok nyentrum dredeg. Kowe nyapa kok? Aku kok anu to gumun ngempane apik kok dolanane anakku Heeh. Dolanane anakmu sing ndi, Mbak? Sing anu ke lho diputer dikit. Jajal. Jajal. Ning dhuwur ra ketok penonton. Diceklekne sih, Pak. Diceklekne kan burine kan ta? Rek, yuk mlaku. Dikit lho. Bablasan. Tak patanane sik.
Wis. Bablas. Apik ya. Apik, malah kaya anu Mbak, kucing ning tokone Cina sing ngene iki lho. Iki sesuk tak go mantuk. Gawane nek Mbak ora apa-apa. Gak apa-apa ya. Ya sakune no Mbak. Alah ra melu barang nyafon. Mas. Enggak melu. Ya. Tak gawa mantuk. Tak nggih dolanan neret-neretan kucingku ya. Apik lho wi, wis iso ngetete Mbak Prigel ya kudune seneng dijane ngomahe kok Ya tapi terus sekarang gue dolanan kucing iki, Mas. Ya kudune bangga kok. Ya penting kan kowe tak openi. Ah, Iya sih. Gelem ora? Gelem. Ayo, gelem wae nak. Tenan lho ya. Heeh. Kowe duwe apa? Kowe njaluk request apa ning Mbak Prigel mau diopeni ning omahe njaluk apa? Umpama sampean ngerayu aku iso? Nah, Ngerayu dengan lagu atau dengan puisi? heeh. Ya iso wae iso. Ndang, sing lagu sing nyar ke lho. Sing piye? Wong asu. Hei, wong ayu, Wong ayu. peng adepe kono terus asu. Lah ya kaya pas adepne kowe. Wong aku kudu asu kok. Lah apa? Kirek. Ya sing malah cilik, nemen. sing Cilik. cilik. Nah, sampean umpamane ngerayu aku kaya sapa percil ngene ke mangku aku. Alah Mangku, Mbak nggih. wong pupune nggur sak tengkel ngono kok iso. Loh, Njaluk ya ora nggih pupu, sampean ngene. Ngene, aku ning dhuwurmu jalan. Iso apa ora murep? Murep. Apa perlu tak arai? Piye, Mas? Aja to murep mlumah iso aku. Alah, Ya enggak boleh. rumah kayak bangku taman. Terus enek pakune. Ya. Apa digecek ae makune. Ya Cak. Alah pakumu paling semene. Oh, kenyek sampean iki. Duwe paku ya? Loh, agete nyun sewu Mas Dalang. Heeh. Aku ora goro iki. Piye? Gonan paku kuwi sak cempolomu lho. Lho, sakmene iki sak cempolone jalan sakmene iki. Ke, mang delok kuwi. Sakmene iki, nyun Kuwi sewu, lho. Mas Iya. Dalang. Sakmene iki gek ngepang ya jaremu. Ngepang. Ngepang apa kaya oyot ngono. Jan Mbak Prigel nek nyekel kenean ya. Apik. Lah Cak dirayu nganggo musik. Nang dirayu ngangge musik. Mas stres. Waduh. Aja nemen-nemen ali-aliku ilang dek kapan kayak mau gegem ali-aliku ilang. Nah, iki jiwa-jiwane maling. Maling. Can ra iku kok copet to, Nah, ora iya. apa-apa to ya. Ya. Wong tak tadahke nang dalange barang kok ya. Raimu. Ayo jajal repe. Heeh. Wong Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Nadane kurang dhuwur, Mas. Dhuwure Mas Tris. Durke. Wong ayu. Sik kurang dhuwur. Kok penonton enggak iso merasakan. Nggih, kurang nggak iso penghayatan. merasakan. Iya, penghayatannya Ayo, kurang dhuwur, Mas, kurang dhuwur. Sampeyan yo ngece kok Mbak, kurang dhuwur. Kuwi lah wong trah kurang dhuwur tenan lho. Oh, kene ki gur sak meter kok jane dhuwur iki lho. Nadane, Dek. Oh, nadane Oh, Kakak. Ya nadane. Kakak, maaf ya Kak. Kok malah dadi wong wedok ngono Lah gak? dhuwur banget to. Ya wis. Prayo, aku yo iso. Oh iya, ya gemes aku. Entar tak cokok. Entar tak untal karo gedang kalau janan. Saya tok kopel mau ya mbok untal godang. Yo repe Ya, coba. ndang, Revin. Paracetamol. Botol PPO. Wong ayu tresna mungkin narya tampa susah jroning batenku. Apik ya suarane. Mas. Apik suarane. Ora ngira ora nyono lho, suarane apik ning kelakuane mbuh. Nggih. Ngene iki Mbak upama dirungokne lewat radio ya ampun suarane apik mesti wong Masa gagah gede Bu. Ya Allah. Kowe lho yo nyapo ning bokongi lho nyapo. Ning bokong lho nyapo. Ketone sampean lho. Enek kancane ngomong-ngomongan Lah, karo iya. Mas Dalang iki mbok yo rada ngedos sithik. Nyapu sok nemplek bokongku yo Lah tanganku mbok gedeli kok kowe. Alah. Ngene iki yo upama dirungokne lewat radio ya ampun suarane apike mesti wonge gagah gede. Gagah gede dhuwur. Putih ya ampun bareng roh delokan to ya ampun kaya delokan. Lah ya wong kok kaya ngono ya Mas ya. Mula Aku yo gumun. Nggih. Sama duwe ingon-ingon kaya ngono lho. heeh kuwi nemu Mbak ning dalan biyen. Iki Heeh. nemu. Nyapa we? Nyapa kowe? Ari pemanasan. Nyapa we? Wani karo aku. Senam ora, Mbak. Wani karo aku. Wani karo aku. Wani karo aku. Heh? Wani. Ha, wani ya? Oh. Wani bales. Balas. Wani bales. Wani. Balas. Terus Mbak Prigel. Oh. Titenono ya kowe. Oh.
Hah? Weh, weteng kowe. Ha. Lho, sik wani. Sik wani bales, Cah Mbak. cilik kaya ngene iki lho. Cilik modele kaya Casper. Wani karo wong sepuh kaya ngene. Ayo, Wong sepuh. Piye? Wani wae ra. Wani nyapa? Ha. Oh, weh. Aduh ra geduk. Ah. Kok dhek wani bales to, Mbak? Sik wani bales lah. Luar Dodok biasa. ya sik Lah, bales. Kok wani ya. Kok Apa? wani? Wani wae Pak. Peledang. Ha. Ha, wani wae. Ayo. Nendang. Malah nantang. Nantang. Neh, Oh, jare. jajal. Ha. Oh, wani pura. Loh, nyanti Mas. Nyanti Mas. Udah kancane wae. Aku nek samar nek kena badan hukum. Apa kuwi? Siapa baru? BH. Rumangsaku apik diterusne iki apik Lintang Asmara. Suarane sing anu lho, sing dilembak prigel mong padahal sing kaya Arya Galih kuwi lho. Lah iso, kuwi terus kaya Gilga kae. Endi kayak Gilga? Kae? Halo. Ngawur. Nyon sewu, Arya Galih Arya men Galih. ganteng nih. Ganteng, lho. oh. Jelas suarane wis apik. Apa Iya. ini? Geligake yo ganteng suarane jelas apik. Gilga Mayit. Oh Sahid cing. Sahid Mas Sahid. Lah klambine putih kok. Ning lek sing ngene iki kan estetik to Mas. Estetik. Lucu ngono lho. Penuh indah unik. Bener, unik sekali Masya Allah. Sehat-sehat ya Sehat. Mas ya. Amin, amin. Panjang umur. Loh, Tak dong. iki kuliah lho, Mbak. Iki uli. Kuliah di ISI Surakarta jurusan pedalangan. Iki. Pedalangan iki calone dalang. Peh lah sakmene iki ora dadi wayange ae sak limbo ae lho. Lah ya dalang semone nek ngeprak jejeg keprak Terus piye? nek ngeprak piye? Loh, ngeprak karek ngene lho. Pemasane gak iso. Loh, nek dalang semene kotake ora kotak jajan. Jaban kota amal. Semene iki Mas berarti kodakmu. Lah iya. Semene iki lho. Lah wis sakmono Semene iki. iki. Kuwi kotakmu wayang sakmono. Kotak- Terus wayange sepiro nek Lah iki lho isine antangin, apem, gedang. Oh ya. Iki lho ngene iki ya Mas ya. Mm-mm. Nek kotak semono ki yo Yo ora. ora gedok. Kudune kowe mlebu kotak kana. Nah, mlebu kotak. Kotak. Wis mlebu kono. Wis nyanyi ning kono ya. Wis. Wah, jan kaya numpak perahu. Tahu bulat. Tahu bulat Terus? digoreng dadakan 500-an. Gak pakai gedang. Iki apa tahu lagi? Dodol tahu bulat. Mentas-mentas le. Oh, mangsamu. Saya tak katokan. Allah. Ngene iki lho jarike ukurane sepiro ya. Alah, serbet dadi kok Mas iki. Ngene iki apa ya duwe manuk kowe? Aduh omongi manuke ngepang kemang Oh kok. ya ngepang ya. Luar Wis. biasa. Nyanyi ya. To mosok ngarep. Rasa jaluk gendong Ora ra jaluk gedong. Pakene gur ngadeg ngono ta mosok disenengi ngono. Ngadeg sing Ngadeg kok mbok pasne iki lho. Anumu Sing lho. kok sawang iki lho. Ae. Sing mbok sawang iki lho. Mangsamu aku ora pengin ngono ya. Lho. Ah monggo. Mangsaku. Wah, jan adem-adem hawane pengen, ya toh. Pengen nyanyi. Heeh, nyanyi ngarep kopi. Celut. Wis jan kayak celeng. Celeng tenan iki asli. Yo. Yo Mas Tris. Monggo, Lintang Asmara. Yo. Bersama Mas Victor Masih ya. bersama Mbak Prigel.